Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ning channel Adam Alvaris ki lur. Iki motong ning desa Sempu. Nah, iki apa proses pindah lokasi. Tapi leren maculi geleng isik. Duren. Anu sih kok saya galeng ya? Iya, kayak iki lho. Awul. Kayak jamen. Jamen nek. Rasa dipatul kayak jamen gitu. Cangkukno jamen pas. Aku sak sebatku mancing kene. Iki kita mancing. Mancing jalengan aku. Iki tok mancing jalengan. Rasa mancing. Terus ngarete kayak pasar blower. Lah iki ben gak nyosop iki. Nah, penak ngene. Serit. Iki arep gawe dalan go munggah. Mari basikin satpam. Basikin satpam mari. Iki bae sing duwe sawah iki. Sawah wombu. Bumi 2500. Nggo mulai kabeh. Delok iki sepura. Enggak. Iki lahane los. Nah, carane ngono lur ki. Tambahi ben gak terlalu abot munggahe. Kulone nur, kulone kono dulu kan lho tang. Kayak kulone sithik mepetno. Ya. Itu yang kan. Iki motong gurine omah persis. Pet omah. Wis lan kuwi. Kan iki kok munggah sing. Lah yo maksudnya iki lho pinggire. Kita kok Ah, gula. Nah, wis sip ki, Kang. Pak Isa mancing kene aku. Lho, operatornya gelem macul lho. Hebat. Yuk, dimulai yuk. Helper andalan. Yuk, awas yuk. Yuk, ambil posisi. Tumpai ngarepe. Oke. Mendarat dengan mulus. Ya wis ngono ae. Pembahasan tentang kombine cukup semene ya lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.